Suwun Bapak Ibu jumeneng. Para sedherek ingkang kinasih dening Gusti, kluwung mujudaken coretan endahipun Allah ing angkasa. Kathah tiyang ingkang maknani warni abrit nggambaraken daya kekiyatan ingkang santosa. Jingga nggambaraken angeting swasana lan greget. Jening nggambaraken kawontenan ingkang sumringah. Ijem nedahaken warninipun alam lan nggambaraken swasana santai. Biru mbekta swasana ayem, nuwuhaken raos pitados. Nila nggambaraken gegayuhan sae mahanani perlunipun mawas diri. Ungu nyunaraken kawicaksanan lan pangajeng-ajeng. Endahing kluwung ngengetaken sih susetyanipun Allah anggenipun ngerancang rancangan endah tumrap para umat. Lengkunganing kluwung ngengetaken malih sih setyanipun Allah ingkang boten nate pedhot. Kita lumebet ing pangibadah Minggu para Paskah setunggal kanthi pangaraos bilih Gusti Allah ingkang setya tuhu tansah nunggil kita sedaya ing sadéngah kawontenan. Sumangga kita sami memuji Gusti kanthi ngrepekaken kidung pamuji saking kidung pasamuan Jawi tigang dasa kalih pada setunggal. Pasamuan kita lumebet ing pangibadah prapaskah sepisan. Kanthi pengaken juru pitulung kita menika Gusti Allah yang sampun nitahaken langit bumi dalah saisenipun. So ingkang tansah setya tuhu ngingeti prastyanipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita
lan saking Gusti Yesus Kristus nunggila ing panjenengan sedaya. Nunggila ing panjenengan ugi. Pasamuan katuran lenggah malih. Prajanjinipun Allah dumateng manungsa menika endah lan tansah trep ing wancinipun. Panjenenganipun menika setya tuhu lan adil ing sawruting gesangipun manungsa. Panjenenganipun tansah nyanggi gesang kita ing pundiya papan lan kawontenan. Mazmur selangkung awat ayat 11 nilaaken mekaten. Kabeh margining Yewah iku katresnan, kasetyan lan kabeneran tumrap wong kang padha netepi prajanjian lan pepengete. Sumangga kati ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 19 pada setunggal lan kalih. Pasamuan Gusti Allah menika Allah ingkang Maha Mirah. Ing sisih sanes kita ngakeni kawontenan kita yang tebih saking kasampurnanipun Gusti. Gusti kawula asring sami mblenjanyi prajanji kawula dumateng Paduka. Duh Gusti. Asring kawula sami remen ngucapaken prajanji nanging nalika kawula sedaya kedah ngadepi pepalang. Kawula lajeng sami klewo-klewo dhateng prajanji kawula. Asring kawula tasih sami enget prajanji kawula, namung kawula aras-arasen anglampahi. Kawula sami mratelaken prajanji kawula dumateng Paduka, nanging estunipun manah kawula ngucapaken panampik. Kawula prajanji ngladosi Paduka, nanging kawula sami endo ing peladosan. Prajanji tansah cetaketan kalian Paduka ing salebeting pandonga, ananging kawula malah asring lumajar lan ketungkul nindakaken sedaya rancangan kamanungsan kawula. Nglairaken kidung 53 kapyarsi Gusti nimbali.
Gusti prajanji kawula dumateng sami kawula ugi asring boten sami kawula tetepi. Asring kawula sami boten jujur, malah ugi asring blenjanyi prajanji kawula dhateng sesami. Kapyarsi Gusti nimbali. Gusti asring kawula ugi boten peduli dhateng alam ing sakiwa tengen kawula. Paduka prajanji badhe nylametaken alam raya menika. Nanging kawula malah asring tumindak awon dhateng alam raya menika. Mbucalaran saenggen-enggen. Mbabati asrining tetaneman ingkang sarwa ijo ruruyu ing sakiwa tengen kawula. Kapyarsi Gusti nimbali. Pasamuan katuran jumeneng, kita sarengan nampeni sih rahmat saking Gusti ingkang mekaten. Kita kaengetaken bilih sih sucianipun Allah saestu nyoto ing gesangipun para umat kagunganipun. Nadyan kathah nindakaken dosa lan piyawon, nanging menawi purun sami mratobat, Gusti Allah kepareng paring pangaksama. Kados pangandikanipun ingkang mekaten. Marga kabeh wong wis padha gawe dosa sarta koncatan ing kamulyaning Allah lan padha kabenerake kanthi lelahanan awit saka siramate lumantar panebuse Sang Kristus Yesus. Rom 3 ayat 23 dumugi 51. Kita nampeni siramatipun Gusti kanthi matur kula sestu nderek Gusti kang jumeneng panutan.
setya dukeng janji tan mikir karibetan donya waku kuwatir Gusti ewang insen tuturi yo salaminya ing sakindahe Gusti. Ayat 3. Pasamuan kita badhe majenging pambujanan. Mila saderengipun kita majenging pambujanan, pasamuan perlu ndadar manah panjenengan piyambak-piyambak mekaten. Yang sepisan menapa kita saestu rumaos lan ngakeni kawontenan kita ingkang boten wilujeng karana dosa. Lan bilih kita boten kuwagang ngluwari diri kita piyambak. Milanipun betahaken Sang Juru Wilujeng ingkang kagungan pangwas nguwalaken saking kawontenan menika. Ingkang kalih menapa kita saestu mratobat lan masrahaken diri kanthi yakin dhateng Gusti Allah ingkang maringaken kawilujengan dumateng manungsa lumantar pakaryanipun Gusti Yesus Kristus. Ingkang ketiga, menapa kita saestu gadah tekad ingkang temen kangge masrahaken diri amrih sakit gesang manut pangandikanipun Gusti. Ingkang sekawan, menapa kita saestu gadah tekad nglampahi gesang kanthi raos syukur karana sih rahmat pakaryanipun Allah ingkang milujengaken. Pasamuan kula abdinipun Gusti nandhisaken bilih bujana suci kacawisaken tumrap manungsa ingkang pasrah dhateng Gusti Yesus kanthi ngetuni dosanipun sarta nyuwun pitulunganipun Gusti Allah murih saged nglampahi sedaya dawuh timbalanipun. Kita manunggil wonten ing pandonga sesarengan. Duh Gusti ingkang muasih, mugi wonten kepareng paduka ngagem sakramen bujana suci menika dados sarana pangrimating kapitadosan kawula ngantos kawula sami tansah yakin dhateng pakaryanipun Allah ingkang milujengaken ingkang kaparingaken dumateng kawula wonten ing Sang Kristus sarta tansah gadah pengajeng-ajeng dhateng bujana ingkang sampurna wonten ing swarga minangka kasampurnaning kawilujengan kawula. Amin. KPK 197 kula sami sarengan kembul ing bujana suci.
dosa kita anggap sarana patunggilan kita kalian sarana pinraipun Sang Kristus. Sami kita peneng Gusti ingkang wonten ing swarga. Ingkang sampun ngurpanaken sarenipun kangge kita. Pangurpananipun Gusti dadosaken sumber kegiatan kula lan panjenengan. Pasamuan monggo roti menika kita angkat sareng. Roti menika panjenengan kanthi ngendikan dados bilih saya Gusti ati menika sampun kinurpanaken minangka panutus sampun tumrap sakatahe dosa. Anggone salebeting kucing kita pujaken kita minangka ibarat patunggilan kita kan raipun Sang Kristus. Anggone kita pantampeni panjenengan kanthi ngendikan dados bilih raipun Gusti Yesus menika sampun kawutaken minangka panutus sampun tumrap sakatahe. Suami anggur kita angkat sareng. Anggur menika panjenengan tampeni panjenengan tunjuk kanthi ngendikan dados bilih raipun Gusti Yesus menika sampun kawutaken minangka panutus sampun tumrap sakatahe dosa-dosa. KPK 1 Samuel 7 ayat kalih kita percaya lan ngaturaken
Pasamuan kita sarangan nampeni pangandikanipun Gusti ingkang ing wanci menika kapendhet saking Injil Markus bab 9 ayatipun 9 dumugi gangsal welas. Injil Markus bab 9 ayatipun 9 dumugi gangsal welas mekaten. Nalika semono Gusti Yesus rawuh saka ing kutha Nazaret ing tanah Galilea. Lan banjur dibaptis dening Nabi Yukanan ana ing bengawan Yarden. Bareng panjenengan mentas saka ing banyu, banjur mirsa langit piyak sarta roh apindo manukdara tumedhak ing panjenengane. Nuli ana swara saka ing swarga kang keprungu mengkene, "Sira iku putra kang sun tresnani, kang dadi keparenging penggalih ingsun." Sawise iku Gusti Yesus dumadakan katuntun dening Roh menyang ora-ora samun. Ana ing kono suwene 40 dina kagodha dening iblis. Panjenengane lerep ana ing satengahing satu alas sarta diladosi dening para malaikat. Bareng Nabi Yukanan wis kecepeng, Gusti Yesus rawuh ing tanah Galilea nggelarake Injil ing Allah. Pangandikane, "Iki wis tekaning titi mangsane, kratone Allah wis cedhak, padha mratobato lan percaya marang Injil." Pasamuan mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus ingkang rahayu inggih menika tiyang kang mirengaken sabdanipun Gusti lan dipun tetepi ing gesang padintenanipun Hosiana. Hosiana, Hosiana, amin. Hosiana, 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 amin. Salam pasamuan. Para sedherek ingkang kinasih, wonten kata bijak ingkang ngendika mekaten, bilih problems is a sign of life. Dados problem menika tanda kehidupan. Mila sadangunipun panjenengan kula gesang, kita masih hidup mesti tasih saged ngadepi problem. Mboten mawang agaminipun Kristen napa mboten Kristen. Mboten mawang kelas sosialipun, mboten mawang sukunipun, sedaya manungsa gesang mesti tasih ngadepi problem, ngadepi masalah. Lho yen mekaten bedane napa? Tiyang pitados kalian tiyang mboten pitados. Bedanipun caranipun kita ngadepi problem. Bedanipun kados pundi sikap kita ngadepi problem. Menapa namung kebak ing pangeluh, menapa kita lajeng kanthi kebak ngajeng-ajeng dumateng pitulunganipun Gusti pados solusi. Para sedherek, ing taun 306 ing satengahing koloni kulit hitam ing Del Texas, pasipun tanggal 1 Februari, wonten ibu ingkang nglairaken anakipun boten wonten ing poliklinik, boten wonten ing dalemipun bidan, ning ing satengahing kebon suwung, ing satengahing perkebunan ingkang sepi. Margi menapa? Margi anak menika lair hasil perkosaan. Mongko ibunipun menika cacat, budheg, bisu, tur miskin, mesakaken sanget. Lare menika dipun paringi tenger Asi Taylor Morton. Mila nalika lare menika alit, gesangipun ngrekaos, wis anake wong miskin, wong tuane budheg bisu, tambah stroke pisan. Lare menika wit alit ngrekaos sanget. Gesang miskin ngrekaos, malah dipun tambahi kancanipun asring mewodo.
anak haram. Bapak Ibu saged nggambaraken lari menika ngrekawosipun. Mila lari menika ngraosaken Gusti mboten adil. Kok sampun lahir satengahing tiyang miskin, kedah lahir saking buah perkosaan. Gesangipun madesu, masa depan suram tanpa wonten pengajeng-ajengipun. Gesangipun Asi Taylor menika berubah total, wonten ewa-ewan ingkang total sasampunipun pinanggih Pak Pendhita ingkang kanthi anyep kanthi ngayem-ayemi Pak Pendhita menika ngendika mekaten dumateng Asi Taylor. Asi, urip kuwi sakwijining anugerah. Kowe diwenehi kamardikan, kowe milih apa tetep kebak pangresah, kebak pangeluh, utawa kowe arep gumregah tangi saka ing kemiskinan iki. Kabeh gumantung pilihamu. Gusti Allah ora ngrancang bilai, nanging rancangane Gusti bab tentrem rahayu. Selagi kowe isih bisa milih, milih sing paling apik. Tangan dikanipun Pak Pendhita menika ndadosaken piyambakipun lajeng tangi gumregah. Kepengin tangi saking suasananipun ingkang awon menika. Mila piyambakipun lajeng kerja keras. Sekolah wonten sekolah ingkang murah. Sekolanipun kangge tiyang tuli, bisu lan anak yatim. Saged lulus dumugi sekolah menengah kanthi biji ingkang sae. Lajeng piyambakipun kuliah kaliyan nyambut damel. Pungkasanipun tahun 56 Asi Taylor saged lulus sarjana ekonomi saking Houston Tillotson College kanthi hasil cum laude. Mila 57 piyambakipun sampun nyambut damel wonten ing Texas AFL. Lajeng tahun 71 piyambakipun pindah nyambut damel wonten ing anggota komite John F. Kennedy. Lan tahun 77 kanthi elok sangat Bapak Ibu. Piyambakipun kapilih dados Menteri Keuangan jamanipun Jimmy Carter. Wonten ing gambar kala wau Bapak Ibu mirsa, Asi Taylor ngandhapipun wonten gambar dolar. Margi menapa? Wonten tanda tangan piyambakipun wonten ing edisi dolar menika. Lho sinten ingkang mbayangaken? Anake wong miskin, anake wong cacat, tambah tanda petik dianggap anak haram, saged dados Menteri Keuangan, malah Menteri Keuangan kulit hitam pertama ing Amerika. Wah menika satunggaling berkah ingkang ageng sanget. Milanipun Asi Taylor ugi ngakeni bilih piyambakipun saged dados mekaten menika saking kamiranipun Gusti lan ugi saking pandonganipun kang ibunipun. Lan ugi saking anggenipun nyambut damel kanthi keras. Asi Taylor ngakeni kamiranipun Gusti menika ageng sanget. Pasamuan menawi kita maos wonten ing waosan leksionari, kita ugi maos wonten ing waosan sepisan menika saking Purwaning dumadi bab 9 ayat 8 dumugi 17. Ing rika nyariosaken margi dosanipun manungsa Gusti Allah lajeng ngukum manungsa kanthi banjir patopan. Nanging sasampunipun menika Gusti lajeng kersa paring perjanjian dumateng Nabi Nuh. Bilih Gusti mboten badhe ngukum malih manungsa kelayan banjir patopan. Lan sih kamiranipun Gusti menika dipun kekaken dening tandha kluwung, dening tandha pelangi. Kados wonten ing liturgi kala wau kita dipun emutaken werni abrit, werni jene, werni ijem, werni macem-macem wonten ing pelangi ingkang endah menika. Langkung endah malih menika nilakaken sih kamiranipun Gusti bilih Gusti mboten badhe ngukum malih manungsa kanthi banjir patopan. Cariyos menika ngemutaken dumateng kita bilih sih rahmatipun Gusti menika agung. Senajan manungsa menika asring damel sekeling-kalipun Gusti, senajan manungsa menika asring damel dosa, ning Gusti tasih kepareng maringaken pangapuntenipun dumateng manungsa. Mekaten ugi pasamuan wonten ing waosan Injil ing wanci menika kita kaemutaken kamiranipun Gusti.
dene Yohanes Pembaptis martosaken dumateng sedaya tiyang yang sami mirengaken khotbahipun. Sedaya tiyang menika kepareng mratobat lan nampeni sih rahmatipun Gusti. Kanthi cara mratobat lan lajeng kabaptis. Nalika Yohanes kecepeng dipun cepeng dening Herodes, sih rahmatipun Gusti tasih dipun lajengaken. Inggih menika Sang Kristus ingkang babaraken pawartos sih rahmatipun Gusti menika kanthi Gusti ngendika bilih kados wonten ing Markus ayat kang 11 menika, iki wis tekan titi mangsane kratone Allah wis cedhak, padha mratobato lan percaya marang Injil. Kanthi rawuhipun Gusti kratonipun Allah menika sampun rawuh. Kratonipun Allah ingkang babaraken tentrem rahayu. Kratonipun Allah ingkang jalari tiyang wuta saged melek. Tiyang ingkang sakit saged kawaluyakaken. Tiyang ingkang wonten ing pakunjaran nampeni pangluaran lan taun sih rahmatipun Gusti menika sampun kebabar. Rawuhipun Gusti babaraken sih rahmatipun Allah wonten ing Sang Kristus. Pasamuan kanthi pangandika menika kita kamutaken bilih Gusti menika ngasihi dumateng umatipun. Mila nalika kita ngadepi kangelaning gesang, kita lajeng dipun paringi pangajeng-ajeng. Sampun ngantos wonten para warga ingkang lajeng ngalami swasana tanpa pangajeng-ajeng. Gusti ora adil. Aku ngrekoso banget. Masa depan wis ora ana. Kita kamutaken bilih Allah kita menika Allah ingkang Maha Asih. Pasamuan mila wonten ing Minggu Prapaskah ingkang sepisan menika suwawi kita sami nyawisaken manah kita ngraos-ngraosaken pangandikanipun Gusti, magepuan kalian sipun Gusti lumantar pangorbananipun Sang Kristus. Supados manah kita murni, supados kita kepareng nampeni sih rahmatipun Gusti ingkang kaparingaken dumateng sedaya manungsa. Malah sageta kula lan panjenengan lajeng gesang imitasio Kristi. Gesang saged nulat Sang Kristus. Margi Sang Kristus menika manungsa ing dadosaken renaning kalihipun Gusti kados pangandikanipun Gusti nalika Gusti kabaptis. Sira iku putra kang suntresnani kang dadi keparengi penggalih ingsun. Mila kita ugi kepengin imitasio Kristi gesang nulat Sang Kristus. Menapa ingkang perlu kita tulat? Lumantar Injil Markus bab sepisan paling boten wonten 3 pokok ingkang baken gesangipun Sang Kristus ingkang perlu kita tulat yang sepisan. Sang Kristus menika gesangipun kebak kesungguhan. Kebak niat ingkang temen-temen, niat ingkang saestu. Kados dipun pangandikane ing ayat 9. Nalika semono Gusti Yesus rawuh saka ing kutha Nazaret ing tanah Galilea, banjur dibaptis dening Nabi Yohanes ana ing bengawan Yarden. Para sedherek, Nazaret menika ler. Tebih klebet wilayah provinsi Galilea. Yarden papanipun dukanan lelados menika kalebet wonten ing provinsi Yudea. Ning dipun ngendikaken Sang Kristus menika saking Galilea, saking Nazaret ing ler rawuh dhateng bengawan Yarden ing provinsi Yudea. Dados antar provinsi menika. Tebihipun kinten-kinten 6 km. Solo Semarang. Merginipun mboten jalan tol kados samangke, merginipun rumpil, mboten gampil, kebak krikil, sok wonten ing mergi wonten tiyang jahil. Ning Gusti kanthi sungguh-sungguh datengi Yohanes sak perlu nyuwun dipun baptis. Kesungguhan menika ingkang kula kinten bahkan perlu kita tulat. Margi nalika zaman normal Bapak Ibu, dereng masa pandemi corona menika,
kathah warga ingkang jarakipun saking dalemipun dhateng pasamuan menika mboten ngantos 6 kilo, mbok namung gangsal kilo, 3 kilo. Malah mbok menawi wonten yang 1 kilo, wemah ibadah mboten saged ajeg. Menika mbabaraken kirang anggenipun nggadahi kesungguhan. Kula pitados warga GKJ Sabto Mulya sedaya sae. Amin. Kejawi sik mboten. Kesungguhan bahkan Bapak Ibu. Pasamuan wiwitan GKJ menika sungguh-sungguh. Panjenengan saged maos saking sejarah GKJ. Sak sampunipun nampi piwucal agami Kristen, wonten sawetawis tiyang kedah baptis. Kleresan ing Kebumen dereng wonten penditanipun. Tiang-tiang menika tiang prasaja, pembantu-pembantu pegawenipun Nyonya Petronila Semit. Kedah baptis datang pundi Semarang Bapak Ibu. Melampah 3 dinten 3 dalu. Namung betekipun kepengin nampeni baptis saking Kebumen melampah datang Semarang. Wah luar biasa menika. Kesungguhanipun tiang Kristen wiwitan GKJ rumiyin. Kesungguhanipun Sang Kristus perlu kita tulat sesarengan. Kaping kalihipun bab ingkang perlu kita tulat inggih menika ketaatanipun Gusti. Bapak Ibu saged ngemataken kala wau sak sampunipun dipun baptis Gusti lajeng katuntun dening Roh menyang ing ora-ora samun. Bapak Ibu saged bandingaken. Tiang Israel rumiyin wonten ing ora-ora samun, katuntun dening Gusti medal saking tanah Mesir tumuju tanah prasetyan Kanaan. Dipun paringi tugu mega ing wanci siang supados boten kepanasen. Dipun paringi tugu geni ing wanci dalu supados boten kasrepen. Nalika dipun oyak dening prajurit Mesir, Gusti mitulungi, Gusti ngantos miyak laut Tebrau. Dados kathah kamiranipun Gusti. Ewa semanten umat asring balelo dumateng Gusti. Umat asring damel sekeling galihipun Gusti. Menika Israel wiwitan, Israel pertama, Israel sepisan. Israel anyar inggih menika Sang Kristus ing ora-ora samun. Ingkang toya mboten wonten, roti mboten wonten, keamanan mboten wonten, ning taat dumateng Gusti. Dipun godha kanthi panggodha ingkang saestu narik tumrap manungsa. Sepisan panggodha bab kebutuhan supados sela dipun dadosaken roti monggo Gusti luwe. Panggodha bab kamulyan badhe dipun paringi sedaya menika menawi nyembah dumateng iblis. Dipun godha kanthi kekuasaan supados Gusti kersa andlok saking wuwunganing kadalaman suci. Mangke malaikat badhe nampeni Gusti. Ning Sang Kristus pilih taat dhateng Allah Sang Rama tinimbang taat dumateng iblis. Adam wiwitan dipun paringi sedaya ing Taman Eden menika sae, jangkep, mboten wonten ing kekirangan. Ning Adam milih mboten taat dumateng Gusti lan manut dumateng iblis. Sang Kristus Adam ingkang kaping kalih setya taat dumateng timbalanipun Allah Sang Rama. Menika ingkang sae saking sugengipun Gusti ingkang perlu kita tulat. Kaping tiganipun Gusti menika komitmen dumateng misi lan visinipun. Gusti fokus dumateng visi lan misinipun. Para sedherek, fokus menika penting. Wonten pengalaman mantan juara MotoGP tahun 2006 naminipun Nicky Hayter. Nalika piyambakipun sepedaan, olahraga sepedaan, piyambakipun ginakaken headset, mirengaken lagu. Mila mboten fokus, yang dipun fokusaken mirengaken lagu. Ngantos kesupen lampu merah menika piyambakipun nerabas. Saking sisih kiri wonten mobil Peugeot.
banter bres niki heden kontal pungkasanipun dumugi tilar donya. Mongko umuripun nembe 3 dasa gangsal. Margi menapa? Margi mboten fokus. Kedahipun wonten ing margi menika fokus. Yen wonten ing margi kita nyambi mirsani HP, nyambi telepon menika bebayani. Kados pengalamanipun niki heden menika. Wonten ing pangandika menika kita dipunnemutaken Gusti fokus dumateng visi lan misinipun. Sak sampunipun dipun baptis, Gusti mirsa bilih panjenenganipun menika tinimbalan dados Mesias ingkang kedah nandhang sangsara. Menika kacetha saking rumusan menika. Sira iku putra kang sun tresnani, kang dadi keparenging penggalih ingsun. Pangandika menika gabungan saking pangandika wonten ing Mazmur 2 ayat 7 menika Mazmur pelantikan raja keturunan Daud. Lan saking Yesaya 2 ayat 1 pameca bab Mesias ingkang nandhang sangsara. Mila Gusti sadar panjenenganipun tinimbalan ing jagat menika dados Mesias ingkang nandhang sangsara kangge nebus dosaning manungsa. Mila senajan wonten panggoda ingkang ketingalipun endah, Gusti tetap fokus dumateng visi lan misinipun ngantos dumugi kajeng salib sak perlu nebus dosaning manungsa. Mekaten ugi Gusti setya dumateng lan komitmen dumateng misinipun. Gusti lajeng tansah martosaken Injil sih rahmatipun Allah dhateng manungsa. Para sedherek ingkang kinasih, wiwit minggu menika kita mlebet minggu Prapaskah sepisan. Dados wiwit Rabu Abu kala wingi dumugi mangke Paskah sadangunipun kawan dosa dinten kita badhe ngraos-ngraosaken pangandikanipun Gusti magepokan kalian pangurbananipun Sang Kristus kangge nebus dosaning manungsa. Gereja sawetawis sakjawi kita wonten ing minggu-minggu menika, minggu Prapaskah menika lajeng ngawontenaken puasa dan pantang. Kados dene Gusti ugi siam lan pantang. Kula lan panjenengan ugi ditawis manah kita supados manah kita murni saged nampi sih rahmatipun Gusti. Ngantos mangke nalika Paskah kita ugi ngalami kaunggulanipun Gusti. Kanthi cara kita nindakaken penambahan lan pengurangan. Wonten bab yang perlu kita tambah teras, lan wonten bab yang perlu kita kirang-kirangi teras. Menapa ingkang kita kirangi? Bab-bab ingkang awon, pangeluh kita, manah kita ingkang boten pitados dumateng Gusti, lampah kita ingkang awon, pitembungan kita ingkang awon, rancangan ingkang awon, menika perlu kita kirangi. Lan wonten bab yang perlu kita tambah teras, kasergepan kita, kasetian kita, lampah kita ingkang sae, kebak pamatun nuwun syukur lan sak panunggalanipun. Cariyos asi teler kala wong ngemutaken kita. Piyambakipun nasibipun berubah total. Malah pungkasanipun dados Menteri Keuangan margi menapa? Piyambakipun purun ngirangi ingkang awon. Ingkang awon menapa? Ingkang awon rumaos piyambakipun diperlakukan boten adil dening Gusti. Ingkang awon gesangipun kebak panggresula pangeluh dipun icali. Lan piyambakipun nambah ingkang sae. Piyambakipun nambah menapa? Pengajeng-ajengipun bilih Gusti mesti mitulungi. Piyambakipun nambah ingkang sae menapa? Semangat kerjanipun supados piyambakipun lajeng saged ngewahi kawontenanipun lan wohipun panci luar biasa. Mekaten ugi dumateng kula lan panjenengan monggo wonten ing mangsa ingkang samangke tasih wonten suasana angel. Sedaya tiyang jagat kelebet kula lan panjenengan tasih ngadepi pandemi corona. Jalari generasi muda pados pedamelan angel. Para usahawan sami sambat. Pemerintah bangsa kita ugi awrat ngadepi pandemi corona menika. Ekonomi seret lan sak panunggalanipun. Saged menika kita adepi boten kanthi pangeluh
kanthi pangsah. Nang kanthi nyawang dumateng siramatipun Gusti, saged kula lan panjenengan sedaya saged nambah-nambah ingkang sae. Nulat Sang Kristus, nambah ing kesungguhan kita, nambah ing ketaatan kita, lan nambah ing komitmen anggen kita sami netepi visi lan misi kita. Margi kita pitados, Allah kita menika Allah ingkang Maha Asih. Lan seipun Gusti kebabar kanthi cetha wonten ing pambujanan ingkang kala wau kita tampeni. Sang Kristus ngantos itu sinalip. Betihipun kangge nelaken seipun dumateng kita. Mesti Gusti yang badhe maringaken samukawisipun kangge kula lan panjenengan sedaya. Gusti berkahi kita. Amin. Kita mlebet swasana wening sawetawis wekdal. Wekdal ning cekap pasamuan kasuwun jumeneng. Kanthi sesarengan sumangga kita nginggalaken iman kapitadosan kita kanthi mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula ingkang kabuktaken dening Roh Suci miyos saking perawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedak dhateng ing teleng palemengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah. Lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin. Inggih patunggalipun para suci. Punapa dene pangapuntenipun dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan katuran lenggah malih lan kita manunggil wonten ing pandonga syafaat ingkang kita tutup kanthi donga Rama kawula, kita ucapaken sesarengan. Kita manunggil wonten ing pandonga syafaat monggo kula dherekaken. Gusti ingkang Maha Asih, pinuji asma Paduka langgeng saklamenipun. Gusti kawula ngaturaken pamit nuwun syukur dene sih Paduka mboten nate ewah kingsir. Sih Paduka dumateng Rama Nuh, sih Paduka dumateng kawula sedaya kawrasaken wonten ing sauruting gesang kawula. Milanipun kawula masrahaken pasamuan Paduka kikaji sabda mulya wonten ing panuntun Paduka pribadi. Mugi Paduka ingkang ngrimati pasamuan Paduka ing riki sedaya program yang sampun dipun tata Paduka berkahi ngantos dumugi pungkasaning taun 2021. Sedaya program saged lumampah prayogi awit saking berkah Paduka. Mekaten ugi kawula masrahaken sedaya warganing pasamuan, pradataning pasamuan, para warga Paduka berkahi kelayan katekapan, kesarasan, kaayeman, kawicaksanan lan santosaning pitados. Ngantos kawula sedaya ugi saged nulat Sang Kristus. Malah saged dados pirantos Paduka kangge mbabaraken kaluhuraning asma Paduka. Gusti dene para warga ingkang nandhang sakit, para warga ingkang margi yuswanipun sepuh ngantos boten saged medal saking griyanipun. Oh duh Pangeran, para warga menika Paduka rawuhi, Paduka jamah pangrimat ing dipun tampeni Paduka berkahi.
ngantos saben dintenipun para sedherek kawula menika nampi indak ing kekiyatanipun, indak ing kesarasanipun, malajeng sami nampeni kesarasan sampurna awit saking berkah paduka. Gusti kawula ngakeni wonten ing swasana pandemi corona menika kathah warga ingkang sami bingung manah kepingin dateng dalem pamujan nanging mboten saged margi kita sedaya kedah nyepengi protokol kesehatan. Ingkang sepuh-sepuh mboten saged mangibadah. Oh Gusti mugi patung-agem brayatipun, mugi patung-agem kelompokipun dados pirantos anggen paduka nyantosaken imanipun para warga. Dene Gusti kawula ngemuti bangsa lan negari kawula ingkang ing swasana kados sing wanci menika kathah bencana ingkang dipun alami dening bangsa kawula, bencana banjir, bencana tanah longsor lan bencana-bencana sanesipun. Kalebet bencana gunung api ingkang boten kendhat jer kawula gesang ing sak tengah-tengahing negari ingkang kathah titik-titik apinipun. Mila Gusti mugi patung paring kekiyatan dadosa pemerintah pusat, dadosa pemerintah daerah, sageta satgas-satgas ingkang wonten saged nindakaken ayanipun kanthi patitis ngantos bencana-bencana ingkang wonten saged dipun kawekani lan boten beto banten. Teman kawula sedaya sami ngraosaken sih rahmat peparing paduka. Gusti kawula badhe nglajengaken mangibadah ing wanci menika mugi paduka ingkang nunggil, paduka ingkang nyucikaken. Pangandika paduka ingkang sampun kawula tampeni. Mekaten ugi pambujanan ingkang sampun kawula raosaken paduka berkahi temah ngengetaken kawula dumateng sih rahmat paduka. Ngantos kawula giseken babaraken sih rahmat paduka dhateng tiyang ingkang dereng wanuh dumateng paduka. Ngantos gesang kawula wonten bedanipun. Senajan ngadepi pepalanging gesang neng kawula tetep tatak anggun kebak ing pengajeng-ajeng margi sih rahmat paduka. Pasaksi gesang mekaten saged lajeng dadosaken tiyang dereng wanuh dumateng paduka kepengin dados abdi paduka lan pungkasanipun kathah tiyang ingkang manjing dados kagungan paduka lan ndedonga kados dene pandonga ingkang paduka wulangaken dumateng kawula para abdi mekaten. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kapanen rezeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan sak lami-lamenipun. Kita matur amin. Sumangga kita ngaturaken pisungsung syukur kagem Gusti. Pangandikanipun Gusti minangka tetawas anggen kita ngaturaken pisungsung kapendhetaken saking kitab Jabur 100 ayat gangsal. Ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Amarga Pangeran Yehuwah iku becik, sih kasetyane iku kanggo ing salawase lan kasetyane lestari turun tumurun. Pisungsung kita sambet kanthi ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 107 dosa setunggal padha setunggal. Monggo saos pisungsung. Ku
pasamuan keaturan jumeneng. Sumangga pisungsung kita aturaken wonten ing pandonga. Ngaturaken puji panuwun syukur Gusti awit pangrimat lan berkah-berkah paduka ingkang sampun kawula tampi wonten ing sauriting gesang kawula. Ing pangibadah lan budana suci wekdal menika wujuding panuwun syukur kawula ngaturaken pisungsung awujud arta. Pramila Gusti pisungsung ingkang sampun kawula kempalaken menika paduka sucikaken lan paduka berkahi supados tanjaning pisungsung saged nyekapi peladosan wonten ing GKJ Sabda Mulya. Kangge sedaya warganing pasamuan paduka berkahi panggesanganipun, paduka tekapi sedaya kabetahanipun lan ugi paduka paringi bagas kesarasan. Gusti menawi anggen kawula ngaturaken pisungsung sumulip dosa lan kalepatan kawula nyuwun pangapunten. Wonten ing asma Gusti kawula Yesus Kristus pandonga menika kawula aturaken. Amin. Pasamuan tasih kaaturan jumeneng. KPJ kawan atus 306 Gusti nuntun lampah kula. Gusti nuntun lampah kula salangkung den kula kerja celak mila tebih kula tansah dipurkani Gusti nganti kula astana piyambakan rasa Sami nampenono timbalanipun Gusti. Pasamuan sami mengkero kanthi raos kebak ing kabingangan. Ngingeti sabdanipun Gusti Allah. Bilih Gusti prajanji tansah dipun tetepi. Rancanganipun Allah tansah sae kagem para manungsa. Nglampauna gesang kanthi tansah setya tuhu dumateng prastian menika. Mugi tansah setya tuhu dumateng Gusti Allah Sang Juru Wilujeng. Setya tuhu dumateng rawanging gesang, dumateng brayat lan dhateng lestarining alam raya. Saksampunipun nampi berkah kidung kawan atus 28 kita pujikaken. Samangke sami nampenono berkahipun Pangeran. Pangeran Yehuwah maringono berkah dumateng panjenengan lan ugi ngayomi panjenengan. Pangeran Yehuwah mugi nyunaraken cahyaning wedananipun dumateng panjenengan lan maringono sih rahmat. Pangeran Yehuwah mugi kersa nunggulaken wedananipun dumateng panjenengan lan maringono tentrem rahayu. Amin.